Besok aku mau nikah. Aku harap kamu datang ya. Oh, ya. mulai muncul. Aku kuatir lali ya. Besok malam aku akan menikah. Dan aku tidak ingin bertemu lagi untuk selamanya. Anggaplah aku tidak pernah ada dalam hidupmu. Nikah karepmu, ra karepmu. Apa kowe ndelok-ndelok? Lah ngopo didelok ora oleh. Salah kowe jengos nang kono. Tantang rapi kawus kowe engko. Dadi jalan ayo mangkat mu. Nembung sik. mulai muncul. Aku kuatir lali ya. Lah ini orangnya. Ayo merongos sik. Ayo meringis sik. Nah ini orangnya yang suka pura-pura bahagia nggo sekakaan padahal ampun bengi nangis nek pojokannya. Yo ndak ngono tok lho bocah iki. Kadang seneng bergadang lho. Padahal isu akeh kegiatan. Ampun jam 09.00 munggah ngono wis ngap-angop ae. Jangan ya. Sakno endi serupane iki? Ini lah aku mbak.